Ulang ragaku lali kana bisa lali saya rujuk kafe lewat wong manis amung kuman keela pandu elektro Teko sirone mas cipto raja misaku katresnana jati lamun mangkono piye katresnanamu piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bekasane kana bisa tinuku tundangan prasedyanaku tak korbanake diwolang suwe lawase pengennya ora pamitaku dopayu papujanku tapi susah mengakangan senangmu aku ora beda rasane ngatiku ora suwe aku bali bisa sumandeng ana ing sisihmu iki crita misteri gunung Merapi Pak Bejan kocar kacer digawe geger mak lampir Raden Santara bisa saka pacon ngamara suli elo tenan maradian kok dadi macan kurang karo kuwi suarane grandha mak lampir rupa kamu Dewi Prasen iki crita misteri gunung Merapi kota kacer di
gawe geger mak lampen Adem setakan bisa anan dini Kau pusok kau pacot amor suli Elo tenan markian rojat dinatan Kurang karok kuwi suara grandong Malamper rambut kimpel ngeteni peser Malamper rupa mekakir tumpang kulup godhong kates lebaran dipangan esok atok yen mangan si nabi ngantuk dipangan bengi yengi sego pati murah meriah muntar watane krosong krongkongan mikir yoga paksa fisikan saya kepengen main nikmati sego pate kawan-kawan ngeteri tempe sayur kates lagi ngatasi tumpang kulup godhong kates lebaran dipangan esok mako paparan yen mangan si nanti ngantuk dipangan bengi yengi sego pate murah meriah industri pangan budaya seni sungging marmer kampar hasil bumi budaya warna-warna senine budaya indah waduh Wonorejo akeh papan pariwisata agung ingan daya agung ingan daya industri pangan budaya seni sungging marmer kawentar hasil bumi budaya warna-warna senine budaya yang baik waduh wono
akeh papan pariwisata ngaku ikan daya Kusana nira sutra nunca warna langana pesanan dengan seselemu ongke kanana kirim mripate mirang mireng esame motiwa kawin sama kang mula kusana nira sutra manca warna langana pesanan ke aneh seselemu Ya, awas ya.
Ya ya ya. Sakit cereng iso. Jadi gaya masih. Ya. Halo. Hei, hei. Ya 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 ya. Hei. Lambi abang sing marai. Apa piye? Ngono lah ngono. Ya Sore janyolen, sore ngemen, awet Surabaya. Iso ewen, sore nejo ewen, sing dielengi ewen, ora roh mongso.
Pak Topan gue anak lanang aja teman-teman gue Pak ayo sing hati-hati lo Pak Topan ojo kok kena ini tenang Pak Topan aku tulung aja kena yo iki kencokan saka karang waru kono lho iki awas hei lulus tenang ning ngamarai bapak iki yo game lebu tak bagus ayo sayangku sing patis dewi apa tenang urut nopo bakal tak usahani ibarate saiki bumi gokowe sing tenang aja kumatin sayang kuning kowe ra iso disatin ora bakal luntur ora bakal mati